Alhamdulillah. Kulo main ditontok tiang sak menteng katae. Kulo bersyukur pokoke bengine iki. Nggih kepareng matur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Bismillah, alhamdulillah, wa nikmatillah, la haula wala quwata illa billah, amma ba'du. Ingkang dahat kinormatan para sepuh pinisepuh tokoh masyarakat wonten ing laladan Pananggalan, ingkang dahat kinormatan para nayoko-nayoko pengabating projo satrianing negari, bapak kepala desa, bapak sekdes, bapak polo, ugi bapak RT, bapak RW ingkang dahat kinormatan, para kadang kinasih Sutrisno Budoyo ingkang sangat kawula mulyakaken. Alhamdulillah ngaturaken sugeng dalu, sugeng pinanggihan kalian warga paguyuban seni campur sari Sriyase CCS ingkang tasik kawengku kalian ning Sriyase Yesiska ingkang mijil saking laladan Kepuh Rejo Kecamatan Kudu Kabupaten Jombang. Alhamdulillah kula sak rombongan saged sowan wonten ing ngarsa panjenengan nggih menika wonten ing dusun Penanggalan Duku Dimara Maja Agung Jombang. Jengar saking ing busana titi wancinipun para waranggana kawula timbali wonten ing Siti Pagelaran menika wonten tiga waranggana ingkang badhe paring panglipur dumateng panjenengan bersama hadirnya Sriyase CCS campur sari. Para widodari-widodari saking keraton Sriyase CCS ingkang dalu menika badhe paring panglipur dumateng panjenengan sami. Yeay. Menika wonten tiga cacahipun waranggana ingkang badhe paring panglipur dumateng panjenengan sami. Menika wonten rutin Widodo. Luar biasa. Kasusul kalian wong ayu. Ida. Sanjaya. Oke, tak lupa seorang artis sanggup ada Juni Lopez. Ayo.